Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelku. Ini Mbak Ani takkan masak mie kering. Masak lagi guys, masak gede lagi. Orang gede, nomor Jepang ini mau gawe satu per orang 4 atau 5 ngotok. Jadi aku seluruh gawe takut. Nek geden ki gawe ne 10 tumbu apa? Nek poso guys. Nek poso. Poso kok dingen ngene. Tak gendong anu. Mama. Kuat ora? Masa ending apa abut? Mama. Mire aku ojo ora aku ngotot badhe aku kok malah anu lho. Nang aku kuwi nek menya delok mak ketok ora aku. Ngemi dulu ya, ngemi dulu apa? Ngemi sik. Kering dulu. Aja gede-gedean, kena kompor itu sentak engkau. Ketok. Di bumbune. Iku an lah menyain di. Menyain di. Mangan sih. Malah mangan ay. Si ngalih guys maknya. Apa ngemi dulu kalau ngenten ini sih lu, pas mulai malah. Tolong. Ngocok kan. Menyak. Tak bantu menang bar. Ngomong dulu ya, karena dia juga ngomong dulu ya, tak aneh sih. Aminnya jangan ini, saya ngomong dulu kering. Ya, saya tak latihan lu masak terus Mbak Ani, saya dari Twitter masak dong ini. Nah, ini gini mertua nih. Yura, ini gini mertua nih, mas dia kape tuku. Kalau masak, tuku kan tak ada duit, buat pemborosan. Iya, nek wong stik ya, Kak ya. Nek wong e sak omah 5 apa 10. Lu bangkrut. Dene mang koyo mak ngene, jek kudu anu, sobek ora bangkrut maksud e iki nek koyo mak ngene kan boros. Hari se iki dipasno ngono ngene. Bayarane 4 bulan sekali no ya cet yo. Dan nek sing delok sing nonton mak e iki sak bayarane ulanan. Nek mak e kan 4 bulan sekali. Jadi niki mak e yo kok tani di tok no sok panen pegono ini wis ini wis guys iki godok kok iki ya guys yo mak tok iki foto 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 iki nganggone nganggo kena antok gak nganggo bumbu lek. Gak ulek-ulekan sebab wis wong saiki tok engko. Aku nek saiki lombok terus tak kene wis gak usah mriksa aku. Sereten iki, Mak. Sereten iki bumbune sereten. Sereten kok. Iki bumbune adalah lombok brambang bawang. Bumbu masakan iki gak jauh dari lombok brambang. Terai ya bumbune kuwi kok. Ya, Mak. Iya, nah, sesungguhnya nak rontok malam nak belum wayang, kau tak ambil cerita. Aw. Mak, kok buat kita sih? Cek toh, kamu ini minta kol. Oh, kena enak lani. Kena enak lani, guys. Ini dia nak sampai paling kan, aku buat esok dengan enak lani terus. Rah, mudeng para guys, pemirsa. Apa tu ni? Kena enak lani ini. Genuk enak ulane aku bingung dek biar tengok mbah kuwi genuk enak ulane di lah mbah ulane ora lah nek genuk sisat anggo jadi sate enak ulane tak golek ulane di lah ora enak mbah ulane kok tak golek jan umur gak ya blewu temu terus malam tuh saya tak ening guritan anu berbincang-bincang dengan bajak lek omae kare jangkah. Halo bos. Enak guys. Neng kota-kotamu cek. Nganu marai saya itu sum omikron guys. Mungkin ini saya kasih kena omikron. Jadi harus banyak-banyak menjaga kesehatan. Bentar sama Cilik no mak kok ndak gosong? Gak, aku cilik no kesungguhan karena aku rong habis rong siap-siap ngeteh barang. Ini kan aku pengen sambal mentah guys, dan aku nak kuang sambal mentah no enak ya sini. Alah, kayak sambal kuku ya. Oh, kan sambal mentah abang ngono kuwi. Sambal abang yo, kan gok mak ambean nek gak
tahu mentah digoreng yo telur dibakar. Wah. Enak semangka iku nade. Tenung kok dikerane ngomong Mbak Damis ya. Iki ya, Pak Nono ya. Tak tenungne des ya. Enak dimasak. Wah, aku yo. Engko kok ya alam ngomongane ngene, nang dikeri sumu. Ya, kan dikeri ya rombok brem. Tambang wis ya. Yo kuwi. Uya tak kira-kira dhewe ya, Mas. Entar tua. Sedikit saja, guys. Kok nek kurang asin ditambahi uya. Akang wis. Wis, teh wis. Putih iki wis. Wis. Kok sing ngicipi Mbak Ani, biasa aku nek wegah nek ngicipi tak dilihat ngene lah. Tak lepeh lah, tak uta, tak terus idu terus dadi kering kok. Nek Mak kurang, Mak, uya. Asin lho. Ya Allah. Iki mari ya. Guys, no, sampe ini gede nih. Ben, ya tanah berarti ketinggalan. Ora pok. Ini nang di gembung ora soalnya enggak kematangan enggak ini. Nang di sini. Ini mak ana kok wis gampang meneh wis. Sik to. Di barengan. Wis mawar-mawar. Wis ini enggak kalau kematangan ngono. Enak sih kreatif. Aku sih utak utak mas, kreatif hati-hati. Terus kita buat kafe di sini tuh mana? Kita akan nanti kursi kita buat di sini. Nanti kita di sini. Kreatif cetak. Ini lagi guys. Mong besok. Iki acara apa mak? Recepan. Recepan. Kau nek kiai nek siapa? Kiai Pak Muji. Jenenge Pak Ungsi sapa kiai iki? Munaji sih. Karo acara madroe nanti. Madroe wong ora. Anu, ya anak muda sono, anak sing biasa. Apa tanjoku? Eh tanjoku. Apa cah kenal apa tanjoku? Ya jarak cekak ya, jarak. Oh, lha wah, rupane kok mine kok ayu kaya anu. Kaya apa ya? Kaya sing gawe. Sing gawe no, gak wong sing gawe digobrong. Wah, cantik ya. Ya sak santak bareng goreng, digoreng kok sambang iki. Suwer. Iki di tangan ambek lombok mentah Mbak Heni ya, senengan iki. Iki sing utama mak e kliwatan, pate peteng. Gak apa. Iki pian jajan iki. Aku kok tak kolakku gak sah tak anget mung ben nang kulkas adem ae kok terus ngombe teh anget sik. Pancet mbah nang. Lha kene kok ngono? Gambang ae nang iki sik. Rotok-rotok rapi abang-abang iki. Delok mak jajan pas tak ora. Petok. Mas semur oke dene nek gak petok nek. Kuwi dak karo. Ya hai dadi. Ye. Wis iki ngono kok anggo ngono an piring. Duh, mak kok ngene kok gak kro. Mergo kok nek tangan saithik nek kulo-kulo ngono tak makeh, rasa kan aku. Dadi meloso ngambil wong. Ye, asen apa lagi? Kok kayak gitu kasih. Gitu. Gula. Gulanya bingung. Masuk di putar kentang lo. Pedes. Ya, tak kayak rombok. Kalau gitu dong. Tawar-tawar dulu. Kurang lokal. Gula. Kurang kedep, Pak. Kurang apa asin. Pedih. Karena yang gue banyu kan. Ya, ya, sini lah. Enak, enak, enak. Gede-gede kok. Banyu gak apa. Gula. Jadi kaldu mi sing dik mau. Ayo, yo, menek, ora usah. Enak yo. Iki ora pang-pang ndi, wis. Jadi ora asen. Ora. Kae ra iku neh, guys, santai. Ora ora mak baca meneh nek masak mau. Enak yo, ora iku enak acara iki. Tapi jangan banyak-banyak. Wis guys yo ki wayahe apa mak gawe kering. Iki tempene digoreng sih apa gak? Gak usah. Ngiret lengo guys langsung. Gak sakakah lengone engko mundak kolesterol. Mergakno lengo larang. Neh. Nek lengo neh. Gak nih, aku mau sopol. Gak nih. Karena aku lagi aktif kok.
anu sak pira lengane? Iya, wis sithik lengane ben anu. Cilik noto geni nek cukup dikira. Kita selang kowe delapan hari. No. Bumbunya sama seperti lok mie, cuma ini pakai daun salam. Laos. Sama dikasih laos. Kecil-kecil kan ini. Ini kok nak malam sithik benane nanti mau. Jadi tak boleh ora tak. Gula jam jane 5.500. Kok dikai gula pasir ya? Kecapnya aja tak akan yang ireng. Enak nganggo nyano, Mak. Kok gula bang. Aku gak tunggu ya, jangan lebih apa-apa ya. Gak usah, wis. Neneknya apa kok alam. Ini keringin ini. Wis ya? Wis ya? Ya. Kurang tak bumboni? Bumboni sih apa keringin sih? Apa tempenya sih? Tempenya sih. Ya, alhamdulillah. Bayi banyu sithik kaya ngono kae, stres ngono ku. Saiki ya. Dadi ben mateng tempene karo nang karo kalau digoreng sithik-sithik ya. Yo. Tambahin banyu. Kurang lombok abang, Mak. Bumbu nih, guys. Kasih penyedap lagi bucin langsung resepi guys ya. Kecapin di kecapin mesisan kayak gula pasir sih apa kecap sih, Mak? Gula pasir dulu guys, gula pasir sak kira mbak. Kita tak silek ni kok ikut. Godong telem ni. Pakai kecap. Kecapnya lagi. Padahal wis tau gawe kering gula balik tapi cek teko gitu. Guys, guys, let's go guys, kiwayae goreng endok mendadar telur dia sih naker mak yang merga no aku ga iso kalau sakit taker, bisa takeran lo udah mencokot taker. Anu mak sarane mak endi? Gawe piro mak? Gawe ndok ya tiga indong, tiga itu ke iwa, wis tak sak kena e pokoke. Ya saadani. Iki mang kena tipak kuwi. Apa nek ngarani? Kering. Iya. Pakaian lengo. Iya. Kau nak tidur siapa yang pasukan? Kau nak kata apa itu? Jangan saya sedih mac. Kau kayak itu sendiri. Au.
Nek digodhog kasuwen kok sedengane. Banyune engko nek kerenge mandi dadine. Baik ya. Kareng gawe sithik. Awas. Iki kerenge dadine iki. Allahu Akbar la ilaha illallah Muhammad Rasulullah kena aku mah. Si guys kerenge. Ngeri kan? Ya, ngeri ireng rupane. Iya. Wah, luwo rumah kena iki. Tak kayak anak kita, guys. Bayani. Mak aku enggak bayani. Mak aku enggak kepati ansa ucek enggak pakai tap. Duh, biasanya anakku melendong ya, Mak. Alah, aku sudah kepati ansa dina tak melendong. Ini kuliner biasa. Tapi nek kalian wong lagi yang biasa. Duh, lagi ciri, guys. Kok biasanya masak kok. Ada kepati anu ngono kuwi wong nek saya mau tak iki gimana maksudku. Di rak-rak nang di kirim batam. Yo, ngono tak kira ora ketak kok ngene ya. Tekeli ngono. Bar geblas dan anu, guys. Wes. Wes. Ngapangan kok ndak bosong. Direngno, direngno nangane ben anu fotos. Piye, Mak? Karo koyo ati tak pri-pring. Kita adonannya adalah cuma ini. Sekarang lemas. Lemas tapi. Adalah mie kering dok sama tahu guys. Embe apa guys? Banyak orang gawe ya. Tahu nih, saya nak baca. Oke, okay, Mak. Nak Mak, ini yang ini nak diwak ya tak kayak Iwan, nak bantu nak endok atau tak endok. Mak, ini sekarang saya tak. Ini sekuatan. Sakuati guys. So, kalau endok endok ya tak kayak endok, nak berikan ayam ya tak kayak ikan ayam. Marai anu entong sing ijo coke gene iki kelet lengket iki. Entong sing dik mau tak nggo nyiduk ning ndi? Gak tau. Lah iya nek tak goleki. Nek kok dicoblokno tikus. Ijo entong sing dik mau ning ndi? Sing ijo coke ndi sing ijo sisi iki. Nek ngene iki ya sing mak endi wene ngene iki yo aja. Wis mak iki nek enak ndok tak ndok. Enak iwak ya tak kei iwak. Wis ngono gak apa-apa. Wis guys yo iki tak adonane. Di anu ndi? Duh. Kayak ngono. Iki ngene. Wis ora ngerti ya. Ngene. Kurang iki ya, kurang kan nek ngono. Duh, pare. Ah, dene ngene. Kok ora tak nek. Sik panas sih. Gak apa-apa. Anu, ya. Nek cuma tak kayak nek kok diwang kok tunggu mak. Nek iki kok tunggu. Ngono. Anak itu mang tunggu yang anggur tunggu pes, anak itu mang. Selamat rontok sewaki. Oh, engkonolis, menipis. Dan sobat Gusti Allah nang ijoli semangat untuk ini. Karena sambil ijoli karek Gusti Allah cibi. Jadi kebaikan itu mesti dijoli mi Gusti Allah. Ya seneng air sapi capur mulut terus seneng air diem. Guys ya. Mak aja anak ingin ini. Kata lo, kata kemanen? Iki mah ngene anake sing iki sing ngene. Iki mak sendok, Mak. Lempeng ngadep. Ora ngadep kok. Wis. Cek. Anu di bokor ngangisan mbak kok ngadep. Ngemari dur anu kocok. Ngene sendok, guys. Ndak bener. Tapi mau tak cukno ae wong papat kok kok. Aja minimalnya sak ngono, nek 5 papat aja papat 5 wis. Sak itu bini om, sak ikhlas ya boleh. Tunggu yang mana nak yang mana ya sekarang boleh dah main diva, tak diva, tak dulu yang nanti kita main dok. Main pak, oka repot repot nak main, kita cuma saat. Oh ada. Emang cara banyak kum yo. Tum tunggu dulu kalau kita serangan main ya semua. Main yang dulu, yang lain. Udan udah tokok. Mereka bukaan. Besok bantaannya sederhana saja.
Nek iwak ya dikek iwak ora enak. Nek ngene iki anu ge, nek duwe ketan. Tamane tak ngguh nek. Nek enek ketan, dalamono yen nek sing ketan kuwi dipencuk, dikek klopo yen. Sudah begini saja. Kan nek kaya e mak gak gepres. Cara ora ngblok barang. Sekarang iki. Iya, Dek. Iya, Dek. Ya dong, ya Dek, ndang dhewe kae rumah. Iya, Dek. Ini kalau mesen nanti Hei, Sabine, tangan aku Hei, Sabine Jadi kalau mesen gak apa-apa Hei, ini guys ya This is istimewa Sekali Istimewa, bagi mak Bagi orang ya, bos, karak sendiri harus Mau nubis, aku apa adanya kok Nanti gue yang ngapain Tidak ya, apa yang gue yang ini Dia nubis Ojo-ojo ngakep bek mae kok mae ngene gak mae ngene kemlong ngene iki saiki ngene iki dik benjur ngene iki seperti mawon gak tau anak-anak neko-neko wis Awasen teh sebenarnya Kelak masen deh deh kelak masen dong dong masen pemirsa dong Mbak ana ngomong ya kleru ya Pak Popong. Ya maaf ya nek mae. Nek gawe konten ngene iki salah ngomong sepuro ya. Anak-anak apa mbak-mbak apa ibu apa kakak-kakak mas-mas. Mae kadang yo lali kok ngono kuwi apa ora nek kalau menang mungkin yo lali kadang sepaneng. Steady. Nek iki mae iki nek anti nek nomor dalem nek ini sekolah ngono kuwi ora nonton dadi sing ngono dadi aku yo Iya, yang wangi anak-anakku dengar. Emang banyak orang ngapain. Satu bawa popo, ya mak yang bantu sidik-sidik. Kalian yo. Sekolah full. Kalian yo tiba-tiba sekolah nak pecah-pecah yo. Mak yang bukan jadi terlibat. Sekolah full kan. Mau tidak, yes. Yang penting tu sekolah turu yo neng galar-galar kak popo. Yang penting ki. Mak itu sudah menyekolahkan orang tiga. Jadi aku karek terakhir. Iki nek aku lulus boleh mak dede sayang. Aku nek lulus ya wis syukur nek virus muni guys. Aku kan uga sekolah SD tok. Sok ben anakku telu iso SMA kabeh. Wis lulus bae sujud syukur nang arep omah iya sok ben tak eling-eling. Aku guys mak mbuh omong opo ngono keturunan sujud nang arep omah udan-udan masam. Anu parine ape mati jeluk dan dadak dikek udan tenan lho aku langsung syukur udan nang tak opo aku ngene iki nek anakku iso sekolah SMA kabeh nek wis tak merasa wis tak nangis wis suwen meneng tapi nek njuk kuliah ya maaf mbak Rifa Hedin njuk kuliah tapi mak e tak njuk kawin nae aku ngono kawin nikah no lo mak yus nikah aja kawan yus kawan oh soalnya gini loh bener mak suka kita tak kuliah no mas Ripai itu separuh kuliah kan jadi mbak Hanyi malah gak uman SMA SD mana SD yo gak usah sekolah berpintar sama kon masak ya kan dagake kon bangga gak usah sekolah kan gak uman soalnya gak SD kok sawake full sawake Menan, lah kudu ngono kan sing iso kok ta. Iki kan kume sing enek pedoli ngono iki. Dan tetep, Mak. Sik. Asik. Wes bar para tak atus tak ndang nota mangan buka, gawe teh hangat. Sekolahku ndek ngenane cek ndek Senin. Ndek Kamis pakai kulkas kasah kalian. Wes yo guys kesenane iki mang masak kanggo rejeban nang masjid. Ojo lali di subscribe, di like, di komen, di share di bawah. Ojo lali di like, komen dan subscribe. Ojo lali di like, di komen dan subscribe. Di share di bawah. Iklannya ojo di skip. Iklannya ojo di skip. Ben di skip, Mbak Hani ben di skip. Ojo di skip. Lali di skip. Ojo di skip. Ojo di skip, Mbak Hani ben di bayar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rade duit rade yang. Yang glowing. Let's go, dadah. Yang glowing maksudnya bedak. Dan duit tuku bedak di godaan ben ayu wong.